Mas, dolanan to. Napa, Bos? Nggonmu ke duwe lemari 59-an ora? Yuk. Lemari kok 59 iki piye eneng wong kayu jati gek kuat, gek bareke gede-gede kok 59 iki piye eneng. Lah yo to. Logikane to, tukange piro, kayune piro, pliture piro, kirime ongkose piro. Piye eneng rego 950. Iki tak paketne iki. Piro pakete? 6 juta oleh telu. Barang endi, Mas? Kilo sing pertama. Bayo iki sing gedhe iki. Full kayu jati, gurine ya jati, dhuwur ngisor, jero full jati. Mm-mm. Sap-sapan. Lah sing kene lho, Bos. Gawe wis model terbaru selerekan, Mas ya. Iki gantungan satu biji. Ini sing tengah, Lah sing kiri. Sing kanan iki lho. Oh, sap-sapan kabeh. Halus luar dalam. Oh. Ini sana nacine, Bos. Yo gak enek rele wis e. Ini, Bos. Tuyur-tuyur. Enggak. Ini sing barang pertama. Mm-mm. Sing kedua lemari gerabah. Ini, Bos, lemari gerabah. Bejan glowing, Mas. Mending tenan dan dan masuk pakai finishingan kabeh. Ini kedua. Si ketiga ya, Bos. Iki sing 3. Lemari hias. Yo, lemari apa kejar hias lho, Bos. Lho. Gawe wis oleh lemari neh wiyone. Komplit kursine, Bos. Komplit. Kursine. Jadi telung barang gue tak paketnya rego 6 juta. Ibati po ora Mas kok murah menu iki. Yo. Pokoknya ya, iki ya 6 juta wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah sampai Madura. Pokoknya order, gak usah gue DP, gak usah gue muka. Kirim alamat lengkap karo selok barang tak kirim teko omah lagi dibayar. COD. Yo, Oke, misalnya ya, heeh. ada tuh barang ora sesuai dengan kayu jati, ojo diterima. Full garansi. Yo, link pemesanan biar di bio profil. Oke, Bos. Langsung di CO 6 iki. juta oleh telu. Siap.